Jane iki lagu apa kisah cah-cah kok juweru. Trimo mundur timbang loro hati tak oya wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki matur becik tukule dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangisono amung gawe susah karepe wis aja bisa karo aku wis ra karep omah-omah nangis aku isin senajan loro ning batin aku ikhlas kanthi tresno lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garis aku lilo bisa kanthi lahir batin trimo mundur timbang loro ati tak oya omong kuno wis lali ngecet wis nasibku iki matur becik tukule kok dilarani bareng-bareng FGS Music super jaduknya Indonesia ada CH Official. Terima kasih juga ada kerja bareng bersama CD Audio Profesional. Mundur timbang loro hati tak oya wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki natur becik tukule kok dilarani ngalah aku wis ra betah tak oya wongko gawe susah karepe wis kajak bisa karo aku wis ra karep omah-omah aku isin senajan loro ning batin aku lilo ikhlas kanthi lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis ganti garing aku lilo bisa kanthi lahir batin trimo mundur timbang loro hati tak oya wong kono wis lali
gedhe kulit dilarati trimo ngalah aku wis ra betah tangi sono mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah nangis aku isin senajan lara ning batin aku lilo bisa kanthi lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo bisa kanthi lahir batin aku lilo bisa ganti